Sing tresno kadang yo. Pak Sare. Yo. Bahar Segel Tenggar. Mas Supri. Yen sinawan ana netra sapa wae sing ra nandang tresno Alayong janur kuning lengkung-lengkung sapa wong sing ra nandang kuyung Pamujiku ayu muga selira ora bakal lali najan sewindu sayangmu bakal tak Jan, ARS sip jambler. Arang ketemu nggih Pak ya. ARS arang ketemu. Jumenggur bar. Iki anyaran Pak. Jumenggur iki mau. Lah kowe nang ketenda esuk sing nyandel bocah kaose kuning kuwi lah gila nih tenan. Pernah emosi. Heeh. Dadi bareng sing nyandel nganggo kaos ireng kok beda rasane esuk ki walah. Son sejuta umat. Dados getke Tresno iki ora ya ayo ki gak oper bulan beneran dolanan HP wae masuk di bulannya monggo masuke sugeng midhangetaken mugi lancar ya godhong kates dadi jampi Mas Tomo setetes tresno kanggo tombo ati tresno iki saka ati saka ben rawo apa Jan aku
sing digawe iki paguyubane rak ya tukang las. Heeh. Dadi Lah, yo ya. kanca kula paguyuban. Mula termasuk sinden yo error. Iya, Ah. lah iki. Mula Ora apa-apa. iki ya katur masuke sing wontening Tetes sing terus kok dilebokke ning kangen ning atine ya ora apa-apa, tujokno ya pas iki ya. Lah ya. Kok error Mas careke. Tresno iki ora mendho. Suwe-suwe saya nambah nyiksa. Waton kowe ra banding gedhe wulan. Jaluk